Niki ingkang badhe cos ditamang lipur kunjuk dhumateng kadang tamu kakung Miwah Putri mligi atur panjenenganipun Bapak mrakih dalasan Ibu Wati sak keluarga. Merakson Mas Ayu Ilbi Bulkis Rayu katur jeneng saing sasana panengan. Ya. Sesenge cok. Ketoprak Anjet toro gones lipat pasang ing grahita. Sakwisipun Kakang Upadi tumbaling praja. Ora iso ketoprak. Apa? Wujude Mas telung klengkung gombolo, telung gelung. Wong ayu. Inggih Kang Mas. Kowe tega tumindak setting marang Gusti Silah Hati Kromo. Rene. Iki ki urung perang ya, wis kok sia-sia aku iki. Sing Tanjung Runti cubles ya, Nok? Urung. Nyilih krise sapa ya iki? Urung wae nyublis barang baterai di sia-sia. Nah. Tutukmu iki. Iki apa Tanjung? Niku tabuh. Tabuh dasmu atos. Iki anggapan iki keris. Oh ya keris. Niku keris Kang Mas. Ayo prasaja yen kowe tumindak setting karo Gusti Sinuwun Silah Hati Kromo. Ngapunten ingkang kathah Kang Mas, kula mboten tumindak setting kalian panjenengan. Wah, ngene iki lho golek kamar ae kudu. Niki napa Kang Mas? Kok ngeten? Iki punuk. Masa ya arep ngomong Kok ora gagal? tinimbang kowe nyecepeti mripatku Tanjung tinimbang kowe greget-gregeti papan palremanken. Weh, becike mati dening aku Tanjung. Apa se. Ora tiba weh. Oh iya mau gagal greget. Delung tang tung de dedet tok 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 de drong de lor ya ora ngene iki makader nggih silakan ketoprak nek ngono-ngono kuwi aja ditokne nggon campur sari no Aja Mas. ora kuat mbayari bose Iya. campur sari ki tenan Nduk dicampur-campur sing enak sarinipun dangdute yo enek Iya. tayupe yo enek Iya. terus campur sarine enek Rock iya langgame enek rok sak isine yo akeh terus mari ngono pokoke armada ki apa lho sing ora iso Sing ra iso siji. apa Waras. oh iya ya Nduk Iya. wajah-wajah gendeng kae nggih terus sembahan nemen Tapi Pak sinten ingkang Pak. tuan rumah. tuan rumah to Pak Merake. Pak Merake kok ngono ya Kok ngundang wong ra waras ya Mas? wong waras kok diundang rene kabeh gek mulih sangoni to Lah iya to. ya sing anu ra Pak Merake tok Lah nyapa? ya tukang son Nyapa tuang son? lah nek wong ora waras kok dikai son Oh iya ya. Ya nek kok MC. Nyapa kok MC ini wong ora waras? berarti ora edan ya aku ya Lah iya padha ae. ya edan nek ya penyanyi lah nek wong ora waras tabur kowe malah joget nyanyi ora lho edan kowe Butuh iki. Lah iya anu nek Buwati Lah nyapa? buat iki rezekine akeh. Soale apa wong waras dilumpone mulih disangoni. Disangoni. Ayo, Nduk, lanjutake perjuangan kala mau dalu. Sampeyan dipun nggih digawe garap santai kemawon bilih menika sinambi hangrantu daupipun jemukipun atmaja pitanganten karon sih ingkang sekedap malih ugi badhe kepareng jemuk. Alhamdulillah wau pun sah ya Mas. Pun sah. Aku melu nyekseni lho. Lejapan ning buruk ning jero. Heeh, teng Ning dalem. jero, wah ning dalem, wah luar biasa. Terima kasih. Omah kok jero omah kok bancik tok ya Nok ya. Bancik piye to Mas? Ku lho tangga tok. Weh, wong sugih ki ngono kuwi lho Mas. Alah sugih ki diitung saka tanggane to. Iya, sepira kae tanggane lah kuwi sing luwih sugih ngono Mas. Kamangka omahku kuwi tingkate 7 ning dhuwur ngantek yu. Masya Allah. Berarti saking sugih sampean ya. Sugih no deloken lantai pertama parkir. Parkir. Eneng dhewe. Ukurane omahku sekitar 30 meter. Masya Allah. 30 meter. Gelem ra gelem omahku ngono kotak ngono kuwi lho. Heeh. Tingkat loro. Kamarku. Kamar. Ya semono 30. Ya 30 meter persegi wis kasur Kuwi tok. kamarmu karo Mbak Siti? Cak cacah ki ya gelundung. Oh,
Tingkat telu. Tingkat telu. Kolam renang. Kolam renangnya ning tingkat telu, hati kondang men Mas sampean. Iya, sekondang Pak tingkat papat. Tingkat papat. Ning kono wedhus, bloke Ya ampun. manuk, ingon-ingon ning kono kuwi. Peliharaane ning dhuwur dhewe. Iya, kowe ora tau nang luar negeri kowe. Luar Negeri, negeri kowe. negeri. Ning kono kuwi senek pakane. Sing dhuwur dhewe. Sing dhuwur dhewe paling dhuwur. Kuwi ndak ning dhuwur-dhuwur dhewe iki Rooftop. lapangan golf. Ya ampun. Komplit blo. Mas. Sing ora nek sitok iki. Apa? Hah? Apa sing Sing ora nek sitok. Apa kuwi? Pondasine. Lah terus gimana apa oleh membangun go apa? Rencana. Bisa rencana itu omong. Kandhan nggih terus sembah nuwun. Ya, mami bawa. Ya bawa sik ya. Ki penyanyi sing go luar galek. Wah, jan Pacitan. Sama nek pengen roh aku ya Mas, Ya. buka ning Google. Lah, iki lho. Ning Google. Anu di searching ning kono kuwi ditulisi apa? Iya. Diketik apa? Ning kono kuwi wis enek akeh. Kok enek Mbak Anin. Aku Ellen. enek Ellen. Oh, Mbak iya, Reni. tau roh aku. Piye? Ide Spangbang. Heeh, kuwi sing abang, lek sing biru. Biru. Ning kono kene www.xnxx.com. Sampeyan gawe buka kuwi. Lah aku tau roh ning kono kuwi ngene iki ning kono kok. Ah, berarti kulinane Iki. kono. Sing karo Kakek Sugiono iki terus iki karo Bull Black Cat. Siap luar biasa. Awakmu dakir ya ta, siap. Jan nganti Terus apal ya, bangun. Mas. Apal no Ya. kene ya. Purhut wah jan jos luar biasa. Wong nggih hayalan karo Chandra. Wah penak badhe ya. Oh, layak kok Mas Chandra ki ning omah ben. Nah iya. Mam Enson. Apa kuwi, Ya Mas? wis seru ya. Oh, lho kuwi. Ngene Bu nggih jos. Oh, Lah iya, ya. iya, Lah iki lho Mam. Lah. Iki Big Tis. Bu. Kualat sampean ya. Lah nggih. Nggih. None nane. Big Tis. Mana Mangga. Nggih. Ayo, Nduk, paling lali peremien. Big Tis. Tunggu seliramu rawo Coba bingung sing kok motor gipi Oh iya iya iya. gawe ini tangis Kuwi motor GP. nggih nduk Dawuh. enek wong banteng Banteng piye, Mas? banteng Banteng. banteng moncong putih kan Heeh. Lha pundi? Ajake abang ngono. tak kandhani Nyapa-nyapa. meneng kok tak kandhani mambune Iya, iki apik gen-genane ireng to masa saiki wonge dasare pakulitane ireng Pak Badun kok Hitam manis. kok gawe klambi warnane abang Iya. tak delok ket kene iki kaya telo gondok lho nduk kaya Ya enak no, Mas. kaya cagak plinteng Oh, akike ilang. Akike pundi, Pak? Duh, gara-gara kok gen delok purhut mambengi kowe Akike Pak Badrun ical, Mas. ora apa-apa Akike engko ning- digolekne ning kono lho no Iya, iya, ban iya. motor gawe tangis tangis kang kebak tetunggo mung sliramu edian Apa Mas iki? kang tak pilih donya
akhirat MC ganteng, laris. Kok gudiken to, Mas? iki tanda Iya. Oh, Iki ternyata didelik niki gudiken. tragedi kecelakaan Oh, tragedi kecelakaan. Teng Ki pundi? ning weru dak mayanin Oh, alah. bare ki terluka jelek nyun sewu langsung geblak semaput no Semaput. tengah wengi kaya enek sing ngawe-ngawe ngono aku wis iso nyawang awakku dhewe Masya Allah, Mas. cilik bloke Pak Bagio Suwargi terus Pak Kolik Suwargi Iya. pokoke wong sing lucu-lucu no Pun dipundhut riyen. iya terus di ayo cilik Reneo Reneo ngono aja Pak aku cek repot anakku cek cilik-cilik Oh, ngono. ah ning kene lho ora nyapa-nyapa cilik lek ning kene iki wong sing lucu-lucu akeh Iya. MC wis akeh sing urung enek ning kene iki tukang keyboard Ya ampun Mas tukang keyboard. Tapi jerek ning kono tukang keyboard wis enek lho, Mas. laris banget toh, Iya nang laris kono. banget Laris loh. banget terus aku benjing main kalih Armada mbok bilih Mas Chandra gelem budal riyen Oh. Nggih, mboten Piye, Mas? rame banget kono ne kuburan Dra tangga Dakir dhisik lho. ora apa-apa Ora, tak mau to. Dalem. Tukang keyboard ning kono wis akeh. Heeh. Sing ora enek peniti, Mas. Wanda ada nek kene ra gelem-geleman urip le budala le ya Allah Ya Allah ki biasae, pandangan iki lurus ke depan. ngene Kok sampean nyapa kok nyawang kok ngesor. enek wong ayu liwat ya Rabbi Jiro lu amin ngono kuwi enek sing bengok lono amin amin iki huruf bejak ya apa amin Amin. ngerti amin Ya tunggale Al-Fatihah lho, nah Mas. Fatihah nggih Karo matur. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah iya mekamat wis mbah nuwun ya mangga Nduk Ayu setengah tetembangan hangan tadi dados Moga sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho retno kang katon balela tanganku kiyotan saeling nadyan nato rasaku tanah sumanding rino
Agunging sembah panuwun Nduk Ayu katuran pinarakipun monggo-monggo.